kembali di channel Mas Gopro. Mohon maaf ini video short lagi karena aku ini pas kontenku ini tumpuk-tumpuk banyak sekali celengan konten, jadi tak tayangkan dulu konten sebelumnya ya pemirsa. Mohon maaf buat Mbak Lipa, ini kedua kali ini aku untuk berkat urung sempat tak unbox soalnya yo nurukno anakku, emang bapak ibuku dolan yo. Aslinya ya pengen mangan bareng karo kabeh sak keluarga sak mertua aku, mari mak ya wis kudu mulai. Lah bapak ibuku adoh pemirsa 30 km. Lah aku mak ngusengi kitok kan gak cukup, jadi tak belikno iki mang lontong. Lah iki aku dari Mbak Lipa, iki kok tak mamne aku niki manganeh pemirsa. Iki makasih buat Mbak Lipa yo. Aku urung sempat tak unbox soalnya mau yo apa jenenge mangan bareng sik karo bapak ibuku. Nek berkat iki mau siji kok gak nyandai, dadi ya wis mau golek lontong sik, aku mau mak ngusengi kitok pemirsa yo. Mohon maaf yo, makasih buat Mbak Lipa yo, Bu Evino Merah Mulyarejo Cepu, makasih.